Allah ngijowantah Panglimbang 5 menit dina Kemis Pahing tanggal 15 Januari taun 2026 kapetik saka Injil Markus bab 1 ayat 40 tekan ayat 45. Santo Yohanes pangripta Injil mratelakake menawa Allah mono maha welas. Monggo sami kapirsani serat kapisan Rasul Yohanes bab 4 ayat 8. Allah maha welas iku karsa ngejawantah ana diri pribadi Sri Yesus wong Nazaret. Ana diri pribadi Sri Yesus wong Nazaret sih kawelasan dalem iku nyata karasakake umat manungsa. Santo Markus sing waosan dina iki atur paseksen kaya ngapa sih kawelasan dalem Allah mau temen-temen nyata karasakake dening wong lara budhuk utawa lepra. Amri para pandemen PLM paham prakara iki, aku bakal mbabar kahanan wong kang nandhang lara budhuk ing satengahing budaya lan agama Yahudi sarta ibu kendeli Sri Yesus nerak paugeran Toret demi melasi wong kang nandhang budhuk. Kitab Imamat bab 13 ayat 45 tekan ayat 46 ratelakake menawa sapa kang nandhang lara budhuk kudu nganggo sandangan rowak-rawek, ngore rambuté, jenggote kudu ditutupi lan nguwuh, najis. Sasuwene isih lara, wong mau najis, kudu manggon dhewe ana ing sanjaban pakuwon. Dene kanggo bisa bali nyawiji marang sedulur liyane jroning pakuwon marga lara budhuke wis waras, wong kudu atur pelapuran marang sawijining imam. Monggo sami kapirsani kitab Imamat bab 14 ayat 1 tekan ayat 2. Saka kene cetha menawa lara budhuk kuwi marai wong najis kang ndadekake dheweke ora entuk sowan Gusti Kang Maha Suci. Wong lara budhuk disisihake saka pasramungan supaya ora ndadekake wong liyane padha najis saengga katampik sowan Gusti ing acara pangibadah. Iki prakara banget serius lan wigati. Sapa kang nerak pakon iki paukumane abot. Tembe Gusti Yesus kapatrapi hukum pati salah sijine merga nerak paugeran Toret. Kahanan iki kang ndadekake para panandhang budhuk urip rekoso sangsara didoi pepadane ora diuwongke saengga kangelan uga anggone padha golek pangupa jiwa. Nah, banget ngedapi-dapi apa kang katindakake Gusti Yesus. Tanpa wedi ketularan, Gusti Yesus ngulungake asta lan ndemek wong lara budhuk. Prakara iki nuduhake menawa kuwasa dalem ngatasi memala kalebu memala kang banget ing bebayanine. Sing luwih gawat meneh panjenengane nerak paugeran Toret kang ngandhakake wong ora oleh srawung karo wong lara budhuk. Tumindak iki mesti gawe serik lan runtike wong-wong Parisi lan para imam. Jer kanthi tumindak mengkono Gusti Yesus wis ngidak-idak paugeran Toret. Nanging apa kang katindakake Gusti Yesus iki banget pangajilan piguna kanggo wong kang lara budhuk. Awit saka tumindak dalem Gusti iki, wong kang lara budhuk bali saras kaya wingi uni sarta bisa bali ngumpul lan srawung jroning masyarakat utawa pakuwon. Ora lali, Gusti Yesus mrayogakake wong kang wis saras saka lara budhuke mau sowan marang para imam saperlu nyuwun pratelan kekancingan menawa dheweke wis temen-temen saras. Para tresna PLM kinasih saka wawasan dene iki bisa kadudut sawijining piwulang menawa tumindak becik mono ora tansah gampang. Akeh pepalang lan tantangane. Nanging rikala welas asih wis nyawiji nyarira ana sawijining wong, dheweke bakal nengenake tumindak becik nadyan kudu ngadepi maneka konsekuensi sing ndadekake dheweke ribet rekoso inggo sangsara. Masalah yaiku asring para pendherek dalam Gusti sutik tumindak becik marga gemang katempuan perkarane. Kudune wong Katolik ngugemi sesanti iki jagung bakarane
tanggung perkarane. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.